wae iki Silvanur Nur sapa iki? Nur Maulita. Ora kira Nur Aziza. Nur Maulita ya ponakane Mas Pring. Tapi nembang sing apik buat warga masyarakat makan wonten ing wewengkon nggih menika dusun Gendis Purwotengah. Kene Purwotengah. Gus, bener lho. Wah, Purwotengah. Wewengkon Papar Kediri. Menika diaturi buat para tamu saka depan Prabu. Mat-matan roda halus sing awon. Langgam maksudnya. Napa lho? Buat mempelai berdua. Buat mempelai kedua. Nah. Dua. Pelok napa slindro napa? Pelak ya Om. Pelok. Barang napa pengasih napa? Pengasih. Pengasih. Malah piring aja bareng Om. Kayaknya napa kok ya ora oleh aku. Lakae wis mrene iki. Oke, diaturke buat temanten kekalih. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Terus sampe iki ndongake manten iki wajib. Nggih. Soale suatu saat sampe iki bakal dadi manten. Ya didongake inti lah. Doanya anak kecil itu mesti dijabah. Amin. Anak kecil. Si kecil sapa? Saya Om. Lho sampun kecil lah sing kecol sepiro ya. Benar karo ya. Lah, lakae. Langsung tembang mawon nggih. Nggih. Oke. Lakae wis mrene Panjen Pak Solidin nika lomba wah sinden-sinden pengrawit kene sate. Enek sate kambing, enek sate sapi, enek sate sate ayam. Sate saka Inggris. Sate ayam. Chicken. Ayam. Nggih. Wah, wis niyang ngiwongen sisih wedhus sisih sapi. Sembul. Gule, Bu wis mau mundur. Gule, lek arep nyakep gule ngene iki lho sate ngono pedhok lho. Kuwi jaman kok kacane diwe yen lho. Mboten mumpung enek ngono iki. Nah,